Sugeng dalu, pinanggih malih kalian kula Yusuf, marketing Jawi. Wonten dalu menika dalem badhe bahas babagan perkawis segmentasi pasar. Menapa ingkang dipun maksud kalian segmentasi pasar? Inggih menika kegiatan nglompokaken konsumen berdasarkan kebutuhanipun, berdasarkan karakter konsumen, lan berdasarkan perilaku konsumen. Sederhananipun proses identifikasi konsumen. Lajeng menapa tujuanipun segmentasi pasar menika? Inggih menika kagem ningkataken pelayanan dumateng konsumen. Kagem damel strategi pemasaran ingkang terarah. Lan saged kagem ngrancang bisnis saha evaluasi target panjenengan. Salajengipun saged ngenal menapa mangertos kompetitor. Lajeng manfaatipun menapa segmentasi pasar menika? Ingkang sepindhah, ide panjenengan saged terarah. Kaping kalih, bantu usaha panjenengan ngatur produk. Kaping 3, bantu usaha panjenengan kagem pikantuk segmen pasar. Kaping sekawan, bantu ningkataken daya tarik konsumen. Lan kaping gangsal inggih menika saged pikantuk posisi pasar ingkang sae. Sekaos semanten, atur kawula, mugi-mugi babagan perkawis segmentasi pasar menika migunani tumrap panjenengan. Matur sembah nuwun, sugeng dalu.